Kowe kelas 2 SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep sing Niken ngomong ngono. Aku pekewuh karo Niken kok, Pak. Ngopo? Dadi kok teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem loroi. Hah? Ketoke loro ati teh aku sayang-sayang karo kono. Maksudnya piye? Kowe gelem karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya guyon aja mbok tekan mati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan nek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku wis bedina lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh, kurang masih tok nek aku wis enek. Apa mas kawin, mas rong enek terus gare apa nih? Kawine. Ora negeri. Ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono. Ini lho, sing lho anakku. Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 Mas? Iya. Sumpah? Masya Allah, nek aku percaya ono KTP ku. Aku ya wis sunat tenan. 30. Iya. Lah kok cilik? Lho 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 gak ngerti kan aja ngenyek aku sik to, Nduk. Ya, Bang. Aku kok Purwodadi gede dhuwur lahir batin kok Purwodadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lho kok jane mung kres ngono. Lho lho lah genah kahanane ayo ngene kok Pak gak yo mengkereng. Apa, Mbak? Maksudnya pripun? Napa ning sing gede? Mergo kademen iki lho jane mengkereng. Mengkereng. Lah aku ngomong, anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah iya. Gede-gede apane? TKT kuwi gede no. TKT lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku tak bojo aku pengen duwe bojo kowe kan. Tenang lahir batin aku seneng. Sampeyan gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen dadi Sampeyan bojoku. sayang to, Mbak. Sayang lahir batin. Lah ngono mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyap. Ora usah dadi ati kuwi guru biyen kok gak kono. Wong kuwi asline ya seneng aku nek aku mau. Sanggup kados kok sing nggih ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Dik iki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Duwi lho duwi aku. Nyapa? Aku ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Iku tapuk monyong lho. Lambe ora kena digugu. Aku Wah, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kaya Mas Manten. Kok iso kowe Mas ngerti? Manten ki didelok tekan kene, ya to. Kuwi wis ketok setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikan apa? Titikane teko alise. Piye? Piye alis ya alis. Piye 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 contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Yo ketok Mas Ten masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak Iyo ayu. Gagah prakoso. Mbak gagah perkosa, prakoso. Nah. Mbak Iyo ayu. Cantik. Mbak di sawang kan kita Pantes. pantes. Mulai aku karo sampean ki ora pantes lho Mas. Kok iso muni ora pantes? Kok dijalukno seksi wong Lah kene kan lho. yo isin to, mosok awak dhewe arep nge-mall, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lho cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Ya, Nek kowe isin karo aku to nek lucu kowe nge-mall ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah, terus? Kowe karo gendakmu kepengin apa karo aku. Enak kok. Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuale. Lah kok iso balik? Lah kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan Terus piye? kaya kowe akeh kowe, aku nek omah dengok-dengok pinggir kaya omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong aku rabi ki sing lanang iso nyukupi. cukupi ya. Betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah nek aku rabi yo ngono kuwi yo rabiku papat, bojone Mas sitok, sing tuwa kon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho, penak kok. Lho, Wong lanang iki duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok iki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning Bojone omah. apa nggak kerja, Pak? Heh? Bojone apa nggak kerja? Lha iki ora gelem kok. Alah, alate ibu-ibu kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut gawe kudune nang omah, jenengan aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia. Lah, masalahnya, Pak, kangko lek ora ditunggone rebut duwe yo ngono kuwi bener. Nakal. Wah, ini berarti warah-warah. Ora, kuwi biyen, saiki wis ora. Wah. Kok Eh, kerucut aku. Gak biyen yo ora, saiki yo ora. Ora boleh nggih. Ora, enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia. Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Lah ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. Mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi iki loro. Loro iki tegese jodoh. Lestari iki selamanya. Wah, berarti Digordekne ngono ah. Heeh. Lha, Masya Mosok Allah. bareng ket mau ora merdekne Nek jeneng. guru ngerti kuwi lah. Lah, Mbak Dwi Lestari wis derdekne genti mase, mase jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne Dwi iki loro. Loro tegese jodoh, Lestari, Lestari selamanya. Nek manten lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh, jenenge yo Saiful. Saiful ki setia. Anwar selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Yo setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin, Tarmin ini apa tegese? Kali sugih. Min. Ini utang. Sugih utang berarti. Biyen sugih utang kuwi disaur kabeh, saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh, berarti aku ganti jeneng. Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar Plus. Iya. Tar ki sugih. Plus Tambah. ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Ah, sadurunge wayangan sampe nanggap wayang sik Tarmin, bar wayangan dadi Tar Plus. Plus. Heeh, ibuke, ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Katmi yo Katmi stop. Heeh. Mi. Kretek. Kenapa tuh ini omong ngene Bu Katmi? Apa kuwi? Kretek anu. Eh, bukan jenenge stop kriting berarti saiki Pak. Bu Kami ngene, Bu Kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan kretek. stop kriting. Oh, wis rebonding kok. Ora omong ini. Eh. Bu, mana Bu? Masya Allah. Sapa nih, bae, bae. Baik, selamat. Selamat ya, Bos. Selamat karep, selamat buri, selamat kabeh. Wis ya, didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya rabbal alamin. Kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat yang maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bahagia. Wis tak omong to. Dia punya lah. Sing penting. Sing penting. Lah, ini ngapa makan penting banget? Lah, keterucut tuh, Mas. Sing penting bahagia selalu, jangan tukaran. Ya, padahal ora harus nyawa aku kan grogi masalahnya. Iya, Nyai. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok, kuwi nek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Tak ono manten wedok. Inggih to, Mbak. Mangke mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, lah niki menawa didokumentasi. Ah, tidak mriki kali manten kakung ngono nggih. Iya ya. Ah, iya. Iki pakai Mbak Niken ben kesote dadi dokumentasi. Lho, Ah, iya. kan lah ya. Ya. Iki sing nonton mung sak dunia lho. Masya Allah. Eh, ora Pak, ora sak dunia. Lah, Iki Iran karo Israel gak kober nonton sendiri. tolong, tolong.